mancung karya wuyung dadi lan pantesing mripat yen mulak sajak jejawat tur tipis lambine yen guyu ngregeti awake lencir kuning senengane nembang podang kuning Kakang Banowati kowe aja nyenggol aku dudu bojomu aku garwane Sinuwun Prabu Duryudana nanging kula taksih tresna nuwun sewu waton boten selak saking batos jenengan sejatine batos jenengan isih duwe rasa tresna kaliyan Janaka nggih mboten nggih napa mboten mangsawang kula mripat kula mangsawang wanita apa? Kok anggap wadon murahan ngono piye? Jual jawil mumbang ngambung sengak-sengok. Aku ora maido. Wong wadon ngendi wae kok esemi mesti gogrok dadane. Ning beda karo Banowati. Wiwit aku dipalakrama karo Sinuwun Prabu Duryudana lembar aku wis anyar, wis tak tutup katresnanmu kregep karo kowe. Aku setya bekti karo panjenengane sebaya mukti sebaya pati yen pancen Sri Duryudana Ripalungguhan iki isih sugeng ana ngendi bakal tak ruktine yen wadine panjenengane wis seda aku pengen mati bareng karo panjenengane panggaku aku merga Banowati bojoku iki Duryudana Ratu Ngastina kebangetan uripmu ing atase sing lanang delak-delak ngagak-agak sekarat marantine bojone malah digodhog mula aku Ripalungguhan iki ngerti karo gedhoamu nadyanto kowe iki ngakune wong utama ning sejatine kowe iki wong menista sing kudungan dharma lampimu Kala narpa Kresna tantulos hanyakra ring Resiwara Caknawi Suta kang munggah kali ing rata kang munggah kali ing rata Parkudara kowe iki ngopo ya apa kurang marem anggonmu perang Bratayuda wingi ndak sawang gada rujak polo kok sabet-sabetake ana ning watu karang karepmu piye wong kuwi yen wani merga duwe piranti wong kendel kuwi mesti duwe piandel ya merga aku duwe gada rujak polo iki sing dadi sebab aku tegel tega mentala mecah sirahe wong pirang-pirang ning Bratayuda gandeng paperangan iki wis rampung aku wis wegah nyawang rujak polo mula gada iki bakal tak remuk bakal lebur kosek yayi kosek kowe tak kandhani ya wong gagah gaman lan pusaka kuwi mung piranti gunane kanggo kebecikan apa kanistan kuwi gumantung menungsane anggone ngecakake elinga Werkudara
pusaka kuwi yasane para leluhurmu sing migunani tumrape kabeh para menungsa. Yen kowe ngrusak lan bakal nglebur rujak polo tegese kowe ora ngajeni yasane mbah-mbahmu biyen. Mula kang mangkono rujak polo kuwi aja ndok sia-sia. Bakale tetep ana gunane. Sing mbok karepake piye? Sakwise Pandhawa rampung lakoni Baratayuda mestine bakal boyong marang negara Ngastina. Mula tak jaluk Siadi aja nganti lena ing kaprayitnan lair batin. Kurawa wis tumpes tapis tanpa sisa. Nadyanto Kurawa wis entek, nanging wong tuane Kurawa isih urip. Mestine kowe bisa nggambarake piye remuke batine merga kelangan anak sing cacahe 100. Mula gada rujak polo ki aja nganti pisah saka tanganmu. Yen ora pisah banjur kanggo apa? Dekno ning ngarepmu kene. Samar pamoring suksma sinuksmaya winahya ing asapi sinimpen telenging kabu pambukaning warana kaya mati jroning urip sajroning pati liya layak pingaluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati. Wong Agung Darawati nggenya ngatas mring Hyang Agung nyambung rasa mring Gusti ingkang Maha Kuwasa. Griya pinandheng wujute gada rujak polo. Salin wujud jebles Sang Werkudara. Ini kowe malah sulapan rujak polo malah jebles karo aku malah kono luwih dhuwur luwih gedhe. Yen nganti mulih ngeloni bojoku piye? Kosek to kosek alon to dhisik. Iki ora bisa obah, ora bisa guneman. Gunane nggo apa? Pikulen gawanen ning Ngastina. Mengko sak mangsa-mangsa wakamu Destarata pengin ngrangkul kowe rujak polo iki sing kudu ndok ajokake.
gunggu dumateng dawuh pangandikane Narendra Sepuh ing mirata nenggih Prabu Maksapati miwah pangestunira ingkang Ibu Dewi Kunti Talibrata prasasat kaya bedol payung para Pandhawa lumampah lon-lonan tumuju marang negara Ngastina boyong marang negara Gajahhoya mangkono sak marga-marga para kawula sami paring pakurmatan nyubya dumateng para Pandhawa kurmat dumateng para satriya dharma ora kaya ing mapan ing kraton negari Ngastina ingkang sawetawis dangu siyaga ing diri sawiga ing gati angrantu praptane Pandhawa hanenggih sang Adipati Dastarata miwah ingkang garwa Dewi Gendari neng pangkebet-kebet lir hamelu susah yen to bisa mus pakene Pandhawa tanana tumut pribadi minta janyo sepale kang Sekar Tanjung huruf hambelasah resah kati susah bisa sumrambahing kesma
Jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara. Dari kawula nuwun mono timbalan ingkang ngadhawuh ana swara kresak-kresak. Iki sing teka sapa Dari? Meninggi menika para putra-putra Pandhawa ingkang sami sowan wonten setinggil Binatarata negari Ngastina Kakang Adi sembah pangabekti kula mawan tuan tuwa kunjuk Adipati. Sapa iki? Kula pun Puntadewa. Ndak tampa gawe bombonge rasa pangestune wong tuwa ditampani Dwija Kangka. Inggih. Sembah pangabekti kula mawan tuan tuwa kunjuk. Sapa? Kula pun Arjuna. Ya Permadi ndak tampa pangestuku tampanana. Inggih Gurawa lan anggen kula mundi. Pasaku katur Destarata bapakku. Suarane kaya gluduk Werkudara. Ayo. Ndak tampa pangestuku mara gaki tampanana Sena. Ayo. Kowe iso mung catur wahya tok ngono piye? Mas kaya ngono. Awon piye? Kang Baku aku wis pedhi karo panjenenganmu. Lah sinak kula Sedewa. Yayi kula Sedewa kampir wonten ing Mandaraka. Kepingin mranakta dumateng negari Mandaraka saksampunipun Kanjeng Rama Salyapati seda. Wah, bocah apike kaya ngono. Dari kowe masak apa, Dari? Masak apa? Masak apa dandakne apa kono, Dari? Ana daya iki kok anak-anakmu dhewe para Pandhawa teka kene. Aja nganti mung begegek kaya ngono kuwi. Nggih. Sampun kula cawisaken menawi badhe ngersakaken kembul bujana pesta Ndrawina tartamtu badhe kula dherekaken. Lah, Puntadewa lawan Janaka kowe nderek lawan wakamu Gendari iki. Pesta raja kembul bujana aku tak kangen-kangenan dhisik karo Si Werkudara. Werkudara to komplite jenengmu. Bratasena. Yen Sena nglumer. Kok nglumer? Tegese atiku ajur mumur Bratayuda rampung aku teka karo dulurku dhewe. Tegese kuwi isih duwe rasa kamanungsan. Mesti mergo aku iki menungso. Kabare Dursasana sing mateni kowe. Iya. Tak jambak rambuté. Ciblok kang dadi toponge tak kempit ngangge pupuku. Tak ajar setengah modar. Rame kuwi. Lakon kuwi rame jambakan Dursasana yen ra percaya taun ngarep bersedi sananggapo kuwi. Mlumer ora ngono. Banjur lak kokok getihe Dursasana. Yo. Ki kramas karo Mbak Yuku
Pancali ya Drupadi ya Dewi Kresna. Lho, Kresna ki wedok to? Drupadi ki Dewi Kresna jenenge akeh. Kowe tega ya tak poteng-poteng tak pedhoti tangane sikile. Tak sebarke blak papat. Kowe kok mentolo kaya ngono kuwi. Mentolo wae mergo anakmu ngundhawa ing panggawe. Anggere metu jogetan mesti gawe kesra gawe gendro. Dursasana anggere metu halo babu bingung iki arep bedayan arep piye. Jare Durmagati Citraksa mati ana tanganmu. Mau dudu aku sing mateni tak glundungi gada rujak pulu. Rujak pulu glundung ningkes karo anakmu telu kuwi. Benteng akhire awake dadi lumer. Duryudana jare kok tindhi watu gedhe. Prasasat wujude kaya buta ning tengah alas. Ya bener. Dheweke ora urip ora mati tinimbang berangkangan mengko ganggu para kawula lho tak tindhi men ra iso ngalih apik sagyatri sang kapirang pinangkul kinempet tempet terus sang reknaning bawana Werkudara. Ya ndak tampa ya pancen kaya ngono kuwi laku lakon sing pancen kebak pitukon. Ya merga tandurane dulur-dulurmu Kurawa satemah ngundhuh babakan ingkang ngeres-ngeresi sing tegese Ripalungguhan iki Destarata ora duwe anak babar pisan. Gandeng suaramu dedekmu jari yo memper kaya Duryudana nggih nambani gempaling rasaku gempunging batinku kowe dadi anakku makili Duryudana yo wiwit biyen kowe tak anggap bapakku sak sedane bapak Pandhu kowe tak anggap wong tuaku dhewe syukur yen pancen ngono nggih tamba kangenku karo Duryudana. Suaramu tek adoh men kowe nyedak orene aku pengen ngrangkul bangkekamu Werkudara. Kowe nang ndi? Aku wis ana ngarepmu pas. Wah. Elah. Grenjeng iki. Ya. Wah. Pupumu semene gedene, dudu pupu lengen. Dian lengen kok semene gedene. Wah. Kakah pideksa tenan kowe Werkudara. Kukumu ndi kukumu? Nek ana dhewe. Wah, kuku yo layak landhepe kaya ngene ora nek ramu kangge mbetheti nyawa pirang-pirang. Aku tak ngrangkul kowe. Nggih nambani kangenku karo anakku satu sing mati kowe tak rangkul aja obah Werkudara. Nindakake sanggit rungsit reka daya sandi upaya anenggih sang Adipati Destarata ingkang kaya bledak-bledako dadane merga kaya gedhene rasa sengit dumateng para Pandhawa mligine Dyan Werkudara. Apa gelarang rangkul bangkekan parandene amegeng napas lan upus ngetok kadigdayan linangkung nengking aji lebur geni epek-epek asta murung abang makantar-kantar ana swara jemledor gada rujak pola ambyar dadi lebu
Liping mripat aku wis bisa malesake patine anak-anakku tak grayang nganggo lebur geni Werkudara ambyar dadi lebu Werkudara mati Janaka Punta Dewa kariningkes aku isih urip lho apa iki banget sasedane bapakku kowe sing tak anggap dadi pepundhen ning yo kene kowe dadi wong tuwa ora kena dipundi-pundi ora kena diajeni lan dikurmati Bratayuda wis rampung anakmu ngunduh karmane ning sebabe apa wis nandur rasa serik karo Werkudara aku sejatine welas nyawang karo kowe sing caca netra calahina ning hemane sing picak dudu mripatmu tok ning atimu yo picak Dari piye ayo lunga Dari kapan pun Kakang lan Kanjeng Rama ibu ngajari anak getaki karo wong gerang Werkudara kapan para Pandhawa diajari supaya wani karo wong gerang yen kowe iki mau digrayang Wadastarata mati panjenengane lega penggalihe kowe mung kelangan nyawa Pandhawa kelangan nyawa aja kok siji wae kowe nek ora gelem Tututana gawanana daharan unjukan sak cukupe daharan sapa kanggo awakmu Dastarata kuwi panganane sapa panganan kraton kuwi duwe panganan saka ngendi pajeke wong cilik duwite wong cilik ngopeni wong murka kaya ngono aku ora lila yen aku getak karo wong gerang dianggep dosa ndak sanggane dhewe semangsaku wit mau bengi do ranggugu aku Mas ayo lunga dari ranting pusanane
Sang Dastarata ingkang kanan dening ingkang garwa nengkipun Dewi Gendari lumajar kapiyandhem nadyanto kudu kesandung-sandung sukunira Sang Dastarata parandene datan rinewes mlebu wonten ing alas gedhe awit kaya wegah ketemu kelawan menungsa saka gedhene ngenyong gendong rasa wirang dari kowe iki kebangetan iki janjane bojo piye to Gendari ngrayang godo rujak polo kowe sing duwe mripat kowe sing weruh parandene ora ngelekake aku diuntawana karo Werkudara Ndari aku nibake lebur geni ya manut karo kowe nyatane bareng aku kewirangan kaya ngene njajal piye aku mbiyen ki jane wis wegah aku wis moh ning mergo manut karo bojo entek-entekane kaya ngene iki mula bener pangandikane para pinter wong lanang yen milih bojo sing ayune lahir batin bakal nuntun ning kasuwargan nek yen bojo sing patrape kaya jaran ucul bakal nyemplung ning neraka jahanam kaya dapurmu kuwi kula menika sampun bosen bendina diseneni ae apa-apa didukani ngene salah ngono salah tewel mun kula niki kirang menapa kalih panjenengan kula mantenipun nawa manut napa kula kedah crita lelampahan nalika semanten kula kaboyong dening Sinuwun Prabu Pandhu kula menika blaka suta kemawon kedanan kalian Prabu Pandhu mboten kalih jenengan kula purun kaboyong wonten negari Ngastina pangajaping manah kula panggantaning sedya kula kepengin dipun palakrama kalian Sinuwun Prabu Pandhu ning nyatane malah dirabekke karo kakange sing wuta kaya jenengan ngapunten mongko sing jenenge wong lanang kuwi bakal aji lamun to kecekel telung perkara wirya harta wasis wirya niku pikun anu wirya niku kepinteran harta niku tegesipun kesugihan Mengatanipun tegang perkawis antawisipun kalenggahan kepinteran bondo donya paduka sampun mboten gadah napa-napa. Kula pripun-pripun salah terus ngene salah ngono salah. Niku. Mongko katresnan kula menika sampun suci lho. Biyen wong liya saiki wong liya. Lek urip dhewe-dhewe. Kuping kula pun boten kuat bendina mang getak. Dari piye? Ngatasi ning tengah alas kowe malah ninggalake aku mongko aku ki caca netra kaya ngene. Jan lakone kaya ngene iki duweku ya mung kowe malah minggat. Aku wis ora duwe apa-apa, aku ora duwe sapa-sapa, wis ora duwe pangarep-arep urip. Tanganku nebah bumi tak sebul. Kadegdayanku lebur geni. Alas iki men kobong. Aku mati, kowe ya kudu mati. Nang donya aku kok tuntun besok ana kelanggengan aku ya tuntunan dari oh.
pisaning kegiatan hamatek aji lebur geni mubal-babal manghalat-halat wujuding wana kobar kawlagar ngobar sang adipati Destarata nganti prasasat dudu wujud menungso ajelih-jelih sang gendaring jerit sundul langit hamadang jroning pasarean ora kaya pamadya Pandhawa Dyan Arjuna manjing wonten ing kedhaton kadileng-leng Ngastina hanoleh ngiwa suwung nengen sepo ngengleng bingkleng anglamong datan manggihake katresnane nenggi sang Banowati Majar kapiandhem mlebu alas
aneng sapucak ing ukir marang bapak nang kumirat keneng sorot ing surya wekoan sunung-sunung sampeyan mlebu kedaton kula tingali tolah-toleh wonten ing taman Eden taman Kadilengleng sampeyan goleki wong boten ketemu praupan sampeyan pasuryan sampeyan terus abang boten pamit kalian ponokawan sampeyan mlaku ning dalan nadyan akeh bakul bakwan sampeyan ora jajan ngeblas teng alas petuk karo bangsane kewan sampeyan diajar kaya wong kelangan kamanungsan mang tibani panah-panahan akhire niki wau do mati Kyai Semar apa pancen aku kudu nganggo kacamata tek ngoten kaya aku weruh sukmane para Kurawa metu saka kewan iki apa kegawa umur sing wis akeh mripat sing swara permana sing mang tingali niku kasunyatan lan kena kanggo ngaji kula tak cerita menungsa niku titahing Gusti ingkang derajatipun dhuwur dhewe merga duwe mutiara papat nengge agama moral akal lan rasa isin agama niku pranatan saka Gusti ingkang tinulis wonten ing Weda Suci minangka tuntunaning kajiwan supaya menungsa tentrem lahir batin slamet donya tekan akhir niku agama angka kalih moral niku wonten gandeng cenenge kelawan rasa kamanungsan angka 3 akal niku nggih ngulir budi ngulur nalar miwir pikir ewadene rasa isin niku sing duwe ya mung menungsa kewan niki mboten duwe rasa isin mang pirsani ora enek critane macan tek katokan ning nyatane para Kurawa niku nadyan to blegere menungsa mutiara papat agama moral akal rasa isin sampun dipun tutupi kalian nafsunipun mula karma ingkang tinampa bareng mati sukmane Kurawa nemplek teng kewan-kewan niku wau
kalian panjenengan Kakang. Kula pengin ngrangkul jengandika mundura. Mundura. Petuk karo pacangane lawas, Gong. Sabar. Arep nglumer. Kuwi terus tak koprok ora. Biyen kuwi Ndara Janaka karo Ndara Banowati kuwi nalika sekolah kuwi sak bangku. Dadi kursi loro, bangku siji ditulisi. Kursine Banowati tulisi Janaka, kursine Janaka tulisi Banowati. Ngono kuwi. Nganti tekan kuliah ya mengkono. Kabeh kursi loro genti ditulisi. Ya kuwi suci mengkono. Maknane apa? Suci ning katresnan ngono antarane wong loro. Ning karepe wong tuwa beda, Ndara Banowati rabi dhewe, Ndara Janaka rabi dhewe. Ndara Banowati dirabi karo ratu. Ning Ndara Janaka uripe kaya wong sintru. Ndara Banowati uripe mulya ning Ndara Janaka uripe rekoso. Ndara Banowati nek ndi-ndi nitih kijang, Janaka kijang-kijang malah. Kejang-kejang lho. Heeh, ngono kuwi. Saiki petuk ning alas. Ing Wanagung liwang tak tok dudelan tok tuntuk. Ponokawan padha menenga luwih dhisik. Bingung anggenku bakal ngrakit sastra kang indah iki mengko. Ngrokok apa piye kono? Telas nyuwun Den. Kakang Mbok Banowati Dimas Arjuna ning kene nggih. Mboten kencan mboten semayan parandene kok malah saged pinanggih nggih. Mongko adatipun menawi semayanan sosok malah kelisipan. Aku ya ngono. Angger semayanan malah telisipan. Wong sing wedok tak omongi pindah montormu titipno ning rumah sakit. Aku ning ngarepan kono mobilku mlebu ning mobilku ngono. Ngono ben ra konangan wong pirang-pirang ngono. Engko teko nggen papan palereman ngono kuwi kancaku sing takon anu mlebu sik baru kuwi aku mlebu ngono kuwi. Meneng wae. Aneh. Aku tau konangan Satpol PP kok mehan. Wis meneng ora. Anane Satpol PP. Aku lho biduh lho Ndara Janaka biduh lho ora. Kakang Banowati
Bratayuda sampun rampung. Pandhawa kabare boyong marang Ngastina ya dinggih. Nanging saksarengipun kula mlebet wonten ing kadilengleng. Nadyanto kembang-kembang megar nanging kawis tinggal boten babar Gondowarup. Wonten kedaton ugi ing kurungan wonten wujudipun peksi ning parandene boten purun ngoceh. Kula ningali balumbang mina-mina datan ringas anggenipun mataya wonten ing warih. Karana jengandika boten mapan wonten mriki tek malah mapan wonten alas. Aku ki goleki kelawan Kakang Duryudana aku wis pirang-pirang dina iki ora resik sairi ora wujudku dadi kaya mengkene iki Dimas Arjuna. Mboten napa-napa. Piyayi menika menawi ayu radu sesasi tetep ayu. Padha karo bojoku. Wes ora seneng. Kakang Bu. Panjenengan lak taksih kemutan nalika wonten ing bangku pawiyatan ing pawiyatan Madya Inggil. Kata-katane angel diterima iki Madya Inggil iki apa? Nate sumpah prasetya sebaya mukti sebaya pati. Heeh, weruh mbiyen wong loro bar tanggapane numpak becak. Gandeng sakmangke Bratayuda rampung kabaripun Kakang Duryudana sampun seda. Tegesipun boten wonten ingkang badhe dados beteng anggen kula badhe nyucuk dumateng jati ning pamarem. Kakang, monggo kula dherekaken nyambung peboting katresnan ingkang sawetawis menika kajamah dening kamurkanipun Ratu Ngastina. Ritu mawur mangawur-awur parahan tengarane ngajure aturi welas kalian kula. Mboten ketang namung sak tetes kula kepengin ngokop banyu tresna saking jengandika. Lumayan jagat uriping langit kula bengi boten wonten piyayi ingkang kados panjenengan. Piyayi lenjaran teji lenjang-lenjang pakulitan brusuk alus nganti kaya susu. Dasar wasis sembodo sulak lampi raga. Eloke wadana nduduk rasa. Irung mancung karya wuyung dadilan pantesing. Mripat yen mulat sajak jejawat tur tipis lambine. Yang guyung gregetke awake lencir kuning senengane nembang podang kuning. Kakang Danawati, kowe aja nyenggol aku. Aku dudu bojomu, aku garwane Sinuwun Prabu Duryudana. Nanging kula taksih tresna. Nuwun sewu, waton boten selak saking batos jenengan. Sejatine batos jenengan isih duwe rasa tresna kalian Janaka nggih mboten? Nggih napa mboten? Mangsawan kula. Mangsawan kula. Mripat kula mangsawan.
wanita apa? Kok anggap wong wadon murahan ngono piye? Jual jawil ngumbang ngambung sengak-sengok. Aku ra maido. Wong wadon ngendi wae yen kok esemi mesti gogrok dadane. Ning beda karo Banowati. Wiwit aku dipolok Rama karo Sinuhun Prabu Duryudana lembar aku wis anyar, wis tak tutup katresnanmu kregep karo kowe. Aku setya bekti karo panjenengane Sebaya Mukti Sebaya Pati. Yen pancen Sri Duryudana Ripalungguhan iki isih sugeng ana ngendi bakal tak ruktine. Ya wadine panjenengane wis sedo. Aku pengen mati bareng karo panjenengane padaku aku. Rebeki jagat jolo Ngundulakoso Banowati sumpahnya setya bekti mring Sri Duryudana mangkono kepireng ingkang nembe agak-agak sekarat nenggih Duryudana ingkang tinindian watu gedhe mangat tutuke kaya guwa mijil nenggih wujuding angin lesus kaya pinusus dandang rajang gulung Banowati sineret sinerot den gaglak manjing ing anggane Duryudana ing batos ora trima tinimbang bojone dipangan Janaka. Kakang Banowati lerke netap supaya ayak sinipi jojo bang mawingo-wingo lengis dudu karepe dhewe ana wujude buta gegilani tur awake ambune banyer kaya mengkene wani nyerot kakang mbok Banowati nduk gaglak ayo nduk lepek apa ora yen ora nduk lepek tak odel-odel wadukmu. Janaka Banowati arep tak jur arep tak luluh kuwi urusanku. Merga Banowati bojoku iki Duryudana Ratu Ngastina kebyangeten uripmu ing atase sing lanang delak-delak ngagak-agak sekarat marantene bojone malah digodhog mula aku Ripalungguhan iki ngerti karo gedhoamu nadyanto kowe iki ngakune wong utama ning sejatine kowe iki wong menista sing kudungan dharma lampimu. Ayo tibakno panahmu tibakno ning jantung utawa wetenge Duryudana mesti aku mati. Yen aku mati tegese sing mateni Banowati ya dapurmu kuwi. Aku patenoyo Banowati melu mati. Aku patenoyo.
rambute wis putih sing gendhengi. Ra isin disawang karo anak putu. Sampeyan ki calone duwe putu, parandene nek dadi mbah, nek ora enek lerene anggene goleki otok ombrok kaya ngoten. Nggih empun to empun. Sampeyan iki duwe anak wedok, mangeling-eling, sampeyan duwe anak wedok. Yen sampeyan ngumbar murka ngoten niku, yen anakmu wedok nggih dolanan wong lanang kira-kira trima apa ora sampeyan? Ayo boleh. Nadyan nganti kapan wae Duryudana ora bakal mati. Aku ora bakal mudhar. Janji neng donya para menungsa padha tipis imane, sepi panembahe. Aku sing bakal mapan ning kono. Aduh paman dene ingkang ala katuta banyu mili lan barat lesus. Kula nderek mangayu bagya para Pandhawa anggenipun sampun boyong wonten negaring Ngastina lan dandani dumateng kahanane praja. Sak sampunipun Pandhawa entuk kamenangan wonten Bratayuda, pancen gayuh kamardikan niku angel, ning luwih angel meneh ngiseni marang kamardikan supaya bisa ambabar tentrem lan rahayu. Anggenipun Pandhawa boyong dhateng Ngastina tanpa benten warga agung ing Gandasuli ngundang Tulungagung. Anggenipun boyong kedaton utawi amboyong kantor desa. Mugi-mugi ingkang kaboyong boten namung wujudipun wewangunan, ning budi pekerti sing apik, tingkah laku sing becik, ati sing resik, sedaya kaboyong wonten ing Gandasuli mriki.